Info bolo. Wae Munggah sik. Simbaronce, panggah cote lah iwake. Lah Juventus bareng ndak tak sepil. Giah, bagi HP. abot coy, gak 1702 coy. Suwi tapi videonya kok. Suwi iki kok tapi ora apa-apa wis. Ben penisirin. Kok dikirim aku ya di YouTube ya. Oke. Gasak jos. Ora apa-apa to, ora apa-apa to. Ora apa-apa los iki. Ya kok seneni iki belajaran iki. Dak nang. Enggak. Ada enggak. Ini bekakase lembut marai guys. Bekakase lembut mainnya halusan iki.